Iya, MC. Loh, betul. Ya maksudnya kayak Gus. Pripun? Yang anggaran ora diwakili nang kowe itu liya wong-wong jenenge wis tambah umur yang ngosong. Nggih, lho kan. Wakili Gus. Iya. Insyaallah sebisane. Tuan rumah yang minta lagu Gus. Napa? Jaya. Oh, saya atur laguna Jayanti. Keprigen aku. Wanci burit surya rek pamit rek kemana? Jayanti Laguna pantai, pantai Jayanti. Aing belum bisa aing. Oh, neneng bisa neneng. Oh, neneng-neneng. Iya. Maksudnya nek cara wong Sunda nek mbak kan neng. Abdi itu kalau lagu Sunda Ya? entah nyaho. Sing naho pinter ya Mbak Wiwin iya. Apa jeneng lagu Sunda apa wis tau dolan wong Sunda ya. Sama. Karena tahu dodolan apa nang kana sih. Oh nyomong Bandung ya tahu. Bandung. Jawa Barat ya, Banjar. Jawa Barat. Heeh. Umpamane kono dodol rambutan nang ngari daerah Bandung sih boleh tahu anak tuli dialeknya kan dan beda ya. Beda. Ngomongnya itu. Oh mau yang ditakoni nang Mbak Ida, bisa ngomong getuk kan ora bisa. Nek kan jawabnya ane getuk Mbak. Kena beda, getuk karo getuk beda. Getuk karo getuk Beda nggih. Getuk kan budit. Ya. Getuk. Getuk sama di Sunda apa deh? Budin pada baik. Oh budin. Iya. Jajal getuk karo getuk beda. Beda. Ning nganggar turu karo turun. Ayo Pak, ayo Preos. Turu karo turunnya pada baik. Wong turunnya bubu, turunnya bubu pada baik mbok. Kepriwe? Cel. Getuk karo getuk beda. Beda ya. Ketuk karo ketuk ya beda. Nunu karo nunu beda. Beda ya. Lucu ya. Ya Kadang guyu ngapa batin lho. oh iya melas ikut pilih. Oh, ngelawak mas lucu-lucu. Dimas malah bingung. Lawak. Anak dipikir Ya, ya. anu bocah halus sih raja. Anak gareng ngono lae. Tapi kan wis mangan-mangan derek nama. Ya jadi sambil kori dia lagune main ya. Gini sama. Ya wong gandeng ke pamunggetan kantuan rumah ya dipinangkani lebih disijak terus. Nggih, pripun mangga kanca. Oh, mboten napa-napa. Oke. Bismillah nih. Selendra apa kowe? Wanci burit surya rek pamit oreng teng teng. Apa Bos? Kan ada senggahan itu maksudnya. Naon eta naon? Gedang dur tali sambung tol kulingan. Sepi intri pepodetan sanyang ulan dan balimbing wancur panis iya. Wih, ngeri power sih luar biasa kan. Ayah nonton bunga ya gatot abdi banyu ayah naon abdi banyu iya Rama Sri ngameng pasewakan busana sutra maneka warna busana aduh ratanya orang sabar Diguyu lo jenengan ke lo, diguyu nanteng. kanti rutin model kanan Ngesuk di kalau Bandung dari nanteng nenden. Tuan rumah. Nggak mereka konang-konang bahasanya AKP. Bisa nih, contohnya. Contohnya. Ambuk agarang cerita-cerita di kang ringgit purwa. Berwanira carma ulang tirata cirek sinung ring kajawa. Yang mengira para wali nyulah anglah ring agama. Oh, jadi beda wilayah, beda daerah yang mengikuti ya. Ya iya dialeknya beda-beda. Dialeknya beda nih. Luar Jajan biasa. apa ngesu bahasa AKP. Ya mau menawana sing ngersakna iku ngesuk. Jajar ngamarta kayak gini. Mana yang muntah dewa ya. Nggih. Dimas Perkudara
pada Kang Diraharja. Wah, pangestu murah nemu nirangan si Japa. Ayo pasar bareng hari tambak ya. Membar aja ini. Masa bulan bebas. Wah, gawain dong. Bau jadi dalam ya. Lambene apa kabeh? Iya temenan ngomongin ora kaya nganggo pos. Padahal ini. Sane bahasa wayang ya gampang ya, Gus. Gampangnya kepriwe sih? Angger nang kene anak-anak contone nang kene. Kana ring jendela, jangan wetan apa? Karena ring jendela. Yo sendiri ya bener. Kae madang karo sega. Nyong madang karo sego. Angger nang kene kontal. Nang kon. Ya kon montal bok lah, jolongel banget. Wis lah, kembang bae lah. Medeni lah suwe-suwe. Dadi oh ya berarti angger nang kene kontal nang anak mencolot. Oh. Ini bedanya tuh teman. Yang bedane mung karo kok. Lah iki anu apa iki jendela, sega, sego, kontal mencolot. Ah, kurang masuk gue. Cara kudu mencolot tetap. Kenapa bagus? Terus nah, terus ora tak bayar ngono kowe. Ora lani lah, kemarin. Sore wis keburucut. Iya. Iya, bar keburucut maning. Wih, ono wong Solo iki hati-hati panjenengan lho. Lah iya. Kira iso ngomong ora. Ya ora wani karo wong Solo ora wani. Punten iki, Pak. Nggih. Nong diriku piye? Iya Pak, aku lagi saking Surakarta nyuwun sigu ing samudra pangak sami. Ayo piye iso ora? Inggih kula nyuwun parapunten. Wis ning kene sego iki ning kono apa? Sego. Ning kene sandal ning kono apa? Sondol. Ya ora lah. Sandal ya sandal. Oh, tetep kecek bae nggih. Kang papan lah. Kowe ayo pindah ke dhuwur. Sarung. Peradahan. Nembang cara Sunda coba kaya apa? Niki nyuwun sewu belajar nggih mbok basane mboten patihan itu. Ora apa-apa. Nggih. Bismillah. Sok musiknya puter ayo. Semangga para panayakan dikar pelaku Jayanti. Ya, Teteh masih ada yang kayak tadi sore. Gepokannya itu masih ada pasti. Jangan khawatir, tuan rumah tuannya masih banyak. Betul. Jangan lupa besok pagi masih ada tontonan kuda lumping. Di sini? Iya, betul ya Pak. Oh di dia? Iya. Apa mau barong kowe? Aku kalau barong itu lucu. Ya, Gus. Tapi nih. Orang sambar kowe dodok wis gawe barongan. Masalah. Iya, ada barongan lah. Barongan tuh nih yang butuh nih gede-gede, tobat-tobat. Tahu untuk baronganmu pira? Cici. Wis. Apa guys? Apa ya? Nah, kamu ini ya. Masa lagi untuk nakin yang tadi lah. Kue udah untung Apa dia? wiji jagung. Wis lah, kok kayak sempadan. Oh, caplang bayang layu dino turun Aduh, jangan. terus si Dana lagune Jayanti. Ayo Teteh mangga spesial buat keluarga Samsung Ibu Lajat. Semoga diberikan kesuksesan dan kesehatan. Amin. Teh Ida, Teh Ende, so Ibu Lajat semuanya. Mau lihat Mama Tendi.
Oh,